Wilujeng dalu, selamat malam Mas Bagong. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Cangi. Wah, luar biasa. Agak ke sana Mas biar saya dapat melihat wajahmu ya. Piye? Agak ke sana. Lah. Kok nyingkur sinden. Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Nggih. Piye? Ora apa-apa nek ning kene. Heeh. Ha. Lah nek neng kono nek masalah apa? Ora apa-apa kan kene iso depan. Nah, bertatap muka. Oh lanang padha lanang kok depan. Loh, kan ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu. Kula kan nembe sepisan perdana niki ketemu kali panjenengan. Alah pisan iki nek ra nggone Sri Pesek rong karuan ketemu. Ngono ya, Mas ya. Nggih. Oh iya aku sajek dumblek ya urung tau ngejak sampean ya, Mas. Aku lho ndagel nggih nembe dalu niki kok. Kok iso iki lho, sampeyan dagelan kondang kaunang-unang kajura sak deking jagat raya kok. Alah lah kondang nek ra payu nggo apa. Wong ning YouTube ki aku sering lho, dalang-dalang senior pemuda-pemuda dalang mesti dagelan BT Bagong Glondor, BT Bagong Glondor. Lah ngono iki live streaming apa rekotan? Ya kirangan. Iso kirangan iki lho. Nggih, bakune nderek nyengkuyung adi wedok. Adi wedok. Wis kenal suwe ya? Alhamdulillah sampun wong Pesek uripe ning Solo. Dadi ya iki ya melu kados jenengan kala wau. Sambatan. Iya. Dadi direwangi pupuran laburan putih iki sambatan sambatan. Tapi tetap tidak mengurangi semangat toh, Mas. Tetap semangat, Mas. Arep piye-piye wis tanggung jawab. Nek tanggung jawab iya ya kudu mangkat. Ditembusi wis suwe napa lagi? Pangestunipun nembe mawon ya mergo ketok enek kekeliruan. Kok iso kekeliruan? Ayo mbuh. Saku wae. Bakune nderek dedonga aku jane ndongake manten ki wedi, Mas. Loh, kok iso ndongake mantene dadak wedi ngopo ndonga sah wae. Aku dhewe uripku morak-marik kok. Kok morak-marik? Alah, dereng krungu kabar apa? Loh, dereng wong kenal petukan karo wonge lagi bengi iki lho. Bojo siji gondol kanca kok. Bojo siji gondol kanca, seksine lho anggit wi. Bojo siji gondol kanca, Mas. Nggih, pangestunipun wah ngalami jen sik, Mas. Pun umum tak teng mriki pun. Nggih, rene tak rewangi. Aku mau anu lho sek. Ngetol lho sek. Nah iya. Ning ya alhamdulillah wong iki ana program diskon tol. Dadi ya kuwi apa kok diskon tol iki? Rot entuk keringanan ki lho. Oh iya diskon. Diskon tol. Lah ya numpake tol kan diskon tol. Oh iya mergo munggahe sampean lewat tol. Diskon tol iki untuk murah tol iki mau. Iya. Alhamdulillah. Derek dedonga Mbak Sri sinten? Sri Wahyuni piye jare wis kenal iki? Ya kenal ya gur Sri Pesek ngono tok. Malah nama lengkape rung kenal. Nggih, Sri Wahyuni. Mugi manjinga ora gur bojo manjinga dadi jodoh. Mergo nek bojo ki sok kala mangsa akeh sing misahke, ning nek jodoh sak patine ya kuwi jodoh. Oh, dadi bojo karo jodoh ki beda Mas ya? Nggih, bedane sithik. Nggih. Ugi ingkang amengku gati bapak wau Pak Sodium. Pak sapa mau? Sik to, aku yo rung. Aku yo rung Sadiun. Oh, Sadiun kok Sodium. Nggih. Kok Zodium iki lho. Pak Sandiun. Mugi pinaringan sehat, panjang umur. Luar biasa. Karo Mas Bimo wis kenal urung? Alhamdulillah nggih nembe pindah ketemu nika. Calone niku pun calon lawas. Nggih. Niku kanca wit SMA Mas, SMKI. Lah nggih. Wong Mbak Sri wis gandeng karo Mas Bimo. Heeh. Gek kula ndek kanca siji dalang unal-unul ngalor ngidul ijen. Sapa kuwi? Payu ora to nggit kowe iki. Sik piye-piye balene? Nek Mbak Sri wis duwe bojo. Wis dadi manten. Dadi manten. Terus duwe kanca dalang siji unal-unul ngalor ngidul ki jane iki payu pora cah iki. Sik to sapa ben ora salin tampa lho. Anggit sing kok Karanganyar kuwi mau. Anggit. Tetak larang kok gur wong nggih nguyuh tok to nggit gitu. Nek Mas Anggit yo santai kok Mas Anggit niku. Nggih tak kira aku. Bakune iki gocek. Jenengan nggih dereng kanggo to? Lho, durung lho. Wis gampang nek kadon jenengan ki ibarate akeh sing ngenteni kari milih-milih. Nggih, wong kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe. Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nggih nguyuh tok. Ya malah apik om. Nah nggih, durung kampun wong wedok belas kok Mas Bagong. Iya alhamdulillah. Alhamdulillah. Percaya to? Percaya. Percaya kudu percaya lagi bisa ketemu. Lagi ketemu kok aku maido malah dadi gething neh. Nggih, percaya.
Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika, sapa sing ngomuni Kabeh gak ono. Sing muni gak bantermu Gak ono kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal kita saiki. Oh, Amune ini gak kabeh kok. gak ora nate ndak. Jenengan mboten lebu. Mboten. Niku ibu. Wah, sinden nek sedakep jan kaya Bathara Guru. Tangane malah papat. Tangane malah papat. Nggih. Tapi nek teng Nganjuk jenengan teng Nganjuk niku pun sering napa dereng? Nggih sering, Mas. Oh, Lewat. ya anjinge. Lah wong takoke ning Nganjuk sering urung sering lewat. Maksude tanggapan piye? Alhamdulillah nggih arang-arang. Arang-arang. Ora ketang setahun pisan. Heeh. Iki nggone besek, sumben nggone sapa neh ngoten. Heeh. Ya sok Mas nek kapan-kapan kapinujon aku duwe tanggapan ngono. Nggih. Tak ngejak sampean. Alah lah po kanggo wong jenengan iki dagelane wis her-her kabeh kok. Herer apa ngono ning malah arang go dagelan kok Mas? Nggih. Heeh. Jenengan wayangane bergas guayeng agi ngarepane nanyak wis ngguyokke wong. Nyapa lho? Oh, kae mau tabane kleru ya. Guyune ya mau. Ora Nggih. ngono. Bakune jenengan nggih sehat, panjang umur, Heeh. laris. Amin. Payu anggone mayang. Amin. Ki seniman-seniman sing hadir ya akeh, Mas. Kathah. Sapa sing wis ketemu sapa ae sampean? Lah niki komplit Mas-mas niki saking Jawa Timur enten, saking Jawa Tengah wonten. Weh, komplit seniman melumpuk. Melumpuk wong ora tanggapan kok. Ya ora Mas, jane enek. Kabeh wi isi tanggapan kabeh jane. Nggih. Nek dibuatalne kabeh mergo pengen jagong ning Sri. Wah, elok lho. Welak kok. Guru wong kabeh niku. guru wong jagonge kok mbatalke tanggapan iki lho. Wis saking ampuhe mantene apa. Ampuhe mantene, ra ampuhe Sri niku mboten Ah, saged. nggih kandhane kok. Luar biasa. Nggih. Niki selain sampeyan yo ngajak sinden-sinden Nggih. dan Mbak Yu saya dari Kediri. Oh, nggih. Mbak Nggih. Prigel Pangayu Anjarwening. Nek karo Mbak Prigel wis tau ketemu apa durung sampean? Pisan gitu ya. Oh pisan. Pisan. Heeh. Ning iki ketemu meneh. Temu meneh. Ning Sri. Nggih. Ya saiki di anu ya dikon ngadeg ya, Mas. Nggih, ya ndek nek lungguh suwe-suwe wong wedok iki nek bengi-bengi ndak kelet. Piye? Piye? Wong wedok nek Wong wedok nek lungguh bengi-bengi nek kesuwen ndak kelet. Jarike iki lho kan saya kemringet to ngono kok. Ngono nyelempit ngono ya. Awat terus mbok dhek iki grajaki klet ra ya. Tapi niku anu lho. Nggih. Mas Bagong. Pripun? Nganu to, mbladek to Astabrata. Nggih. Wisi pira iki fulan iki. Ning kuwi bubar sineme sing sehat walafiat ora lara blas malah bubar lho. Nggih. Mergane Yo mergo mbuh sempuh ning mantek, sepuh ning mantek. Liyane dodo do ngri-ngriken kabeh lho kanca-kanca kula. leres. Ning malah sepuh malah asepe ampuh. Nggih, pomo kendaraan model tuwa ki ya nganggo persneleng. Sing nom-nom iki tanpa gigi. Metik. Metik. Dadi pomo numpak ya penak sing tuwa, Mas. Lho, kok iso penak Ah, sing numpak metik bendina numpak ora tau nglebokke lho. Numpak tok. Wangsaku. Mbak Prigel kon jumenang. Enggak, Mbak Prigel. Sepati cah. Ya, komplit yuk. sangune. Ya. Hey. Oke. Dian. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam Mas Akbar, tak salaman sih. Salaman sik no. Ngono aku suwi ra petuk Mbak Yu ku Ya, nggih. Sehat ya Mas. Sehat kira-kira delok. Alhamdulillah. Cah cilik suarane banter ya. Lho gumi kok Kok iso cah cilik iki lho. kok iso cah cilik? Modele cilik ngono lho. Kok suarane banter. Banter niki bantas kok suara. Kaya ngene kok ya bojone betah ning omah. Lho. Loh,
Lho hubungane apa? Hubungane apa karo Lah, aku ki? Kleru sutik munine bianter ora ya keweden. Ora bojoku sayang karo aku. Iya. Niki ambak jare sampean cilik niki putrane pun kalih lho. Wah. Arep telu jare Mas. Lho, arep telu to? Ya wis ngundang dipapatke sisan ya. Sampeyan kok nggawa ingon-ingon ngene iki bareng. Kok iso ingon-ingon. Niki sing beto Mbak Sri. Oh Mbak Sri. Aku dadi ra ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa kula niku mboten ngerti. Oh, sampean mancal iki Mang Mas. Ya wis diarani mancal ya kenek, diarani napa ya kenek. Rumasane ngarani wong kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut wuduhe ya. Oh ingon. Aku malah wedi gudi lho Mas. Oh ingon-ingon ngono. Padahane cilik. Ah cilik ora mili. Mbok kaya aku. Piye? Ya rada gedhe lah. Ya Mas Akbar, Pak D Bagong. Ya, Nduk. Alhamdulillah dalu menika saged kumpul nggih kanca-kanca Kumpul. seniman, seniwati wonten dalemipun Mbak apa Dek ya? Sri kelahiran pira ya Mas? Sangkatan sama saya. Berarti Dik 2000. Padha karo aku berarti 2000. 2000 sama. Kok neng daleme wong genah neng dalan ngono kok. Wong daleme wis jero kono nggih numpuk beras wis keter kok. Ya tapi kan sing duwe omah Sri ngono lho Pak D maksudnya. Ngawur Pak Dik anu siun kok. Hah? Pak Emo sapa jenenge? Pak Sadiun. Pak Sadiun. Iya sampean ki kok Pak gak. Sadiun kok. Lah Pak Sadiun kan duwe anak jenenge Sri. Sing duwe anak kuwi Ibu Siti Komariah. Kok iso? Sing duwe anak yo karo Pak Eno. Halo, apake apa ya mboke meteng wae Pak melu meteng. Ya ora tapi sing meteng kan ya ibuke. Melok urun. Urun lah ya gur nggih tombo kesel jane iki. Apa anak-anak? Ditungake ya Mas Ah, Akbar. Dungakno Mbak Prigel. Mbak Sri dan juga Mas sapa asmane? Bimo. Mas Bimo. Muga-muga dadi temanten sing kakeninen ya Mas. Amin. Nang diparingi momongan putra Amin. putri soleh ugi soleha. Amin, Allahumma amin. Mbak Prigel ya disambati ditembung karo Mbak Sri ya. Oh, yo gak iso aku disambat. Biasanya aku ning jaba 5.000 ya Mas, Ning misalkan. jopo 5.000. Misalkan Ning kene piro? umpama Sri yo aku yo 8.500. Lho kok malah larang? Duh, karo koncoe kudu luwe menghargai to. Sri tanggung jawab Sri. Mbak Prigel pokoke 8.000 aku. Piye iki nggo nasibku? Ya kudu ngono. Wek, Tak larang sambatan nih. apa tanggapan? Aku mbok sambatan mbok tanggapan wong aku Lah iki hitunge wong gak ya genah malahan. Hitunge ra jelas kok. Oh dikirimi undangan mangkat ngono ya aku kok. Oh ngono ya. Dikirimi undangan nih sampean kon teko rene tok. Lah nyapa kowe macak? Lah gini kok ora kon bali aku macak. Ha piye pemung rong tembang wis Sri tak bali ya. Aja. Aja eman-eman. Eman-eman. Nggih dolanan cah cilik-cilik ke lho lucu. Nah, Timbang didolan tak cilik-cilik mbok-mboke sing didolanan. malah mbok-mbok ya. Mbak Prigel, Eh. niki juga hadir banyak kanca-kanca seni. Anek cintaku Mas Badar. Sampean kok bengi iki prayu ora dosa? Nggih. Mas Badar niku sakniki sibuk. Wis sibuk? Nggih teng Solo dados dosen. Nggih. Oh gitu. Tonggo Jadi kalih fokusnya kula, nggih. mengajar. Nah, Dalu. fokusnya itu mengajar tanggapannya namun di refreshing nek niku. Sing dalu Mas Tinggi Solawat. alibi to Mas. Mas solawat ya rawuh. Mas, Solawat. kok Mas solawat endi? Badar iki mlebune solawat. Mas solawat pancen yo keluarga lho Mas. Ah, nggih. Badar. Ya Niku nyeng kuyung ta ya. Sibuke teng Solo dados dosen teng ISI. Nggih. Jadi Langganan kula niku lho Mas Sandik Bangjo Skarpate. Scooby-Doo Mas. Mangsaku kok banyak juga selain Mas Badar sing wis kenal sapa Mbak Prigel? Mas Badar tok, arep Mas Obi. Malah Mas Obi wangi genter kok. Mas Obi ki krune Astabrata Duk to? no. Enak tapi. Begini lagi ketok. Ini kok ora meyakinkan. Kok wong kok ora percaya awake dhewe. Mek dige anu Nggih. pergantian ngono ka lho. Ya wis dongake wae Nduk Mbak Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung nggih Mas. Harus no. Iya, toh? Ya sare manten anyar kok nonton wayang. Ya ora. Ya ora. Dikirai manten pertama nanggapne wayange dikira nabu kono arep turu piye? Lah mbok menawa. Masa kowe ngono. Lah ndi nyatane yo ora ketok. Lah mosok turu tabuhi sengguk-sengguk ngono ya ora apik. Oh lah kae lho Dik Sri. Ada Ayo tadi kene. nonton Kene, Dek katanya Sri. ya. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus sapa sing dalang? Ya gak mesti kudu rene. Dalang aku no. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, enggak Mas, disepoti Mas. Cedok. Nah,
Hati-hati Mbak Sri. Mas Bimo Mbak Sri mbok jumeneng to Mas. Heeh. Sing di omah lungguh aku merkewo malah. Bimo karo Sri, momo digawekne fanbase no jenenge Bisri. Tasmu kuwi selehno sik arep bayari kok yahene. Engko. Kok pede men sapa sare bayari iki lho. Lah nggawa tas iki. Kuwi tas BCA-an kuwi kok bayari. Alah rasa dicopot wong sing di omah kok. Dipegangi mic. Mike cekelen. Mik kabel kae lho Sri. lho. Iya, wis nyekel mic Bimo rong. Piye to Mas pertanyaanmu ki? Ayo Mas Le mic iki lho. Heeh, ketok cantik, Disapa. ketok bagus. Jeng dalu Mbak Sri. Nggih, wilujeng Mas dalu. Bimo. Nggih, wilujeng dalu. Wah iso omong jebule. Lha rumangsamu ora iso ngomong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bimo iki. Iya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih, seneng bunga. Bungae senenge. Senenge nggih ponsa. Oh iya. Nggih, ngoten. Mas Nek Bimo. salne pemarem to Sri. Mbah, mbok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Ngaturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca sing wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak pesinden, mas-mas. Heeh, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung teng acara pernikahan kula. Nggih. Nggih, kula mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sambatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek mantuk nggih mboten usah salim Gong yo napa-napa. mulai Gong. Mulai Gong. Kowe mangkat ratu tol, aku solo tol kene mangkat mulih 400 lho. Kok tole kat mau dibahas terus to tole. Bahas no kowe gen ngerti kok. Pira? Tole pira? Tapi Mangkat mulai. saiki Karanganyar Solo ki 198. Lah iya, Ping pindho. 400 to mangkat mulih. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo sopir ya ora iso mlaku dhewe treke. Ya berarti Ora, 750 totale, Mbak. Iki gur gegojekan. Ijing. Mengko ndak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Tolmu dhewe pikiran. Mas Bagong. Nun, Seniman kok cerigis to. Priwe? Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya rumah toh? Mas. Dremes ki sapa? Sing ikhlas iki kaya aku ki lho. Ah. Blas ora ngetok Sri ora mbayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho, Cuma iki panggung terapku. Oh. Nah, dadi nggur nyewa ki tok. Ya Sri aku ya. nggih. Padha ae. Lek. Ya lagi iki lho. Panggung terot kok nggawa dalang ya lagi. Kok godalang ya. Anyar lho ki tak nyari ning. Anyar iki, Mas. Tak nyari ning Sri Iya, panggung iya, terapku. iya. Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Lek Bagong. Ya, amin. Amin, pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak pira? Loh, ki perlu dibahas loh, perlu Yo, yo. dibahas itu. Kok dibahas? Mbak Sri Pira, sampean pira? pengen duwe anak pira cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Lah loro nek bojomu urung trima. Lah rumangsane wong wedok sing gembol manut sing gawe. Wong lanang Sampai ya. wong lanang penak gowo Penak gawe apa? tok. Lah sing wedok gembol brojol Alah. ngemiki. Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. Kok iso? Tetak iki lho sepisan tok. Sak lawas urip. Heeh. Ayo. Sepisan tok. Kowe ngomong rekoso, ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Kula balon jenengan. Rekoso lho Mas, walaupun loro ki ya rekoso lho Mas. Ah. Sopo omong wong lanang ki kuat? Wong lanang nggawa ndok loro disunggi karo manuk. Iki ra disugi ngawur iki. Gondol dhewe kok. Kok iso? Lho, padahal- Wedok iki rekoso lho samu kok sia-sia kowe. Wis ngomong apa? Ngomong apalagi? Ayo. Pengen duwe anak loro. Dua anak piro? Nggih. Sharing karo Mbak Prigel lho, dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2. Ya. Saman Mas.
2 mawon. Berarti papat. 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 Lah kowe loro, jam loro. Papat. Kandhane yo manut sing gawe nu penak-penak. Wis to. Aja gelem manut. Lah nggih to, kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Ya kene Gayamu tenan ora? Lho yo yo. Nang kowe sing nyusok-nyusokne. Ora yo. ujug-ujug. Ujug-ujug. ini ya. Ujug-ujug lho, Mas. Oh, lah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jodoh. Ngono wae dalangmu lali rawuh ulemi wong iki streaming. Pak Sri Susilo Tengkeng. Akeh sing jagong Mas tapi. Nggih, sampun dugi wau siang. Kelulur. Nggih, Pak Kelur sampun dugi wau, nggih. Ya iki tidak afdol lek misalkan Mbak Sri karo Mas Bimo gak nyanyi ya Oh, Mas. mboten usah ini wakilkan adik saya saja. Sapa? Tio. Hah? Tio. Tio. Sing rabi kamu Sing lho, rapi Sri. kamu loh. Oh, ini suaranya habis. Gak iso. Seso. Aduh, habis sekali ini. Tidak ketang satu lagu ya Mas. Tanyakan pada penonton. Mbak Prigel. Penonton nyun sewu menika Mbak Sri nyanyi setuju apa tidak? Loh. Santai wae. Wis sing penak-penakan lho Sri. Heeh wis, tenang wae. Lha kok Suara tahlil ta entek Mas? ora masalah, Nduk. Oh, ngono. Wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa. Ngeses tok ora apa-apa Ngeses ya. suaranya habis iki berbacutan. Dek wis bacutan loh Mas. Sama rasa rendang nyusul Nah, Alah, aku cek menikmati masa muda sih. Oh, kono wis DP. pangkah ngono. SDP. Ndang nyanyi apa? Salah gue Sri. Salah gue. Wis kudu gue tolak sumpah. Sing duet ya. Sing duet. Derek mereka mawon. Wedeh. Iya wes sing nyanyi ben kene jambu alas saja. Oke. Aku oke. Jambu alas. Iya, maksudnya kan duet. Ora akur. Cinta tak terpisahkan ya. Mas Bimo, kowe iki Wonogiri. Cinta tak terpisahkan ya. Wonogiri iki lewatmu ki waduk Wonogiri kok nembang nganti ra iso lah ya kebangetan. Iya, jan. Wong waduk Wonogiri genah kafe oke kaya ngono. Kok iso kafe? Mas aku sama riringi sik, tak bawanane sithik ya. Oh bawanan sithik. Ya, ben karo diskusi apa lagune? Niki lho nyuwun apa iki jane kok rewel ae. Ndang ngomong Urung apa-apa wis rewel to. Bim. Mboten. Bimo iki. Pelok. Bimo iki kancaku tirakat lho mbiyen. Oh, kancaku tirakat. Mbiyen kungkum ning Cangkeme. Kok beda karo diomongke Bimo. 6. Dalange kancaku tirakat ya kancaku ning Bekonang ngono. Pangkur. Iki tembangnya kagem temanten ya Mas? harus. Kangenku tanpa upama ya Mas ya? Ya. Untuk maju. Maju. Sing lanang ganteng, sing wedok pesek. Ora Pas. masalah wong pesek malah dawa umure. Kok iso ngono? Ambekane ngirit. Sri, tinggon anu ya. Pripun? Bare ndak sesuk ya. Iya, manut kula. Sip. Janji lho Sri ya, aku bar limbukan balik lho ya. Iya. Wis jeneng ngancane aku kantek goro-goro. Alah engko tak kancani nang YouTube. Kah tunggale. Selamat berbahagia. Allah. Kok Allah piye to? Kan ya apik. Kayak kiroat. Koyok kiraat. Apa-apa kok ora beneran. Saman mangkat lho wis gak bener delok rupamu. Ora bener wong Bagong kok apa kon dandan bagus. Kok dadi cakil. Ya. Ya. Kang Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri. Duit karo sampean Mas Sabar. Kok ngene iki to Sri. Aja to. Mikmu kuwi lho aja wedo kok dadak mari bengung. Kamu aja. Kamu aja. Kayak latihan deh lah Mas. Ah. Ngenteni to. Menempuh hidup yang baru. Menempuh hidup yang baru.
membina rumah tangga. Penting itu. Iya, menempuh hidup baru membina rumah tangga. Nek wis pernikahan, wis menikah kuwi nakale dilereni. Wong iki ra nakal kok Napa? beling kok. Padha ae. Atek sithik. Semoga kekal berlimpah berkah selalu. Nah, semoga berlimpah berkah selalu ya Mas, baik rezekinya maupun rumah tangganya ya ta. Lho Sri iki hebat lho. Piye? Sakliane nyinderi juragan Brambang lho. Brambangnya Bos, CEO to iki. CEO Brambang. Didol nganti tekan Solo, Wonogiri. Oh, alah Ora apa-apa. berarti yo ngapusi Sri. Nyapa? Ngomong iki lho, brambange tanggaku kon ngedolke nggonmu dhewe to kae. Ngene dhewe. Elok brambange Sri tanpa rambut tok. Masa Mas? Tegese tanpa oyot-oyot kae lho, resik. Kayak apik resik-resik ngono, gede-gede. Ra ngandel teko Mas Bimo. Oh, Mas. Brambang istri piye, Mas? Apik. Apik kowe dikeki. Gak aku. Cepat diberi momongan. Amin. Putra putri yang terbaik. Ayo duet berdua. Wah, wes duet ta wong loro apa lagune? Apa neh? Cinta tak terpisahkan ya. Ah. Masa urung-urung sida rondo. Aja toh. Lah ya. Cinta tak terpisahkan aja. Apa? Apa liyane? Marep wis. Repe apal to? Sing kompak apa? Berdua sing kira-kira chemistry-nya itu kawin. Oh, ndak pundi wi lho. Rondo kempleng. Apa Aja ya? kok urung kok rondo. Apa ya Lah cinta kita ndak budi. Bir Piye to Sri? ngekeki masukan kok ya rondo kempleng to Bir. Apa ya cinta tak terpisahkan? Cinta tak terpisahkan Jek Mbok ya lho kok iki kon rondo kempleng. Aku iku repe Mas Bimo kan apik banget. Piye refe piye? Nggon kuwi iki aja nggo dolanan kuwi to. Kok iso ngono? Apik. Ya bene to dinggo dolanan kok iso. Ndang, apa? Cinta tak terpisahkan. Oke. Iki duet maut Mbak Sri Ayo, Mas dan Tris. Mas Bimo. Monggo. Dadekke. Terima kasih. Terima kasih. Mohon maaf suaranya habis ya. Apa-apa. Sri ora dadi ngopo ya. Capek. Ya, saya langsung turun aja ya. Ya. Aku lanjut bobok dulu ya. Iya ya wis Anu pap ya. Malah jaluk pap. Engko sampean ingin. Kok iso pap-pap. Terima kasih ya Mbak Sri. Makasih, Sehat Mas selalu Bimo, panjang Mbak Sri. umur, Mas. Siap. Oke. Wah. Kowe mosok langsung mlebu kamar Bim. Iya, ora nonton sanggitku apik to iki. Iya. Sing arep lebu kamar iki wong kamar isine Lah, we iya. gula teh beras sayuran kok. Mbak Prigel. Ya. Nembang Mbak orang. Iki lho permintaan banyak. Apa? jenengan. Apa? Duh, tenan. Ini permintaan terbanyak podang kuning. Podang kuning. Saya tak waca ya, karo Iya, maca-maca iya, ya, iya. Pak Sambi. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Sangidun. Gelap Sayuto. Sangidung. Mode ini jenenge rek. Sangidung. Mbah Sangidun Gelap Sayuto. Nggih. Badhe nyuwun gending podang kuning. Mandhapipun Samboyo kali Gubuk Asmara. Semenika salam budaya kula ya mirsani saking Bagor Kulon. Lalap cipir sambele bawang, ayo ning kampir delok wayang. Ya, guyangan dalane guyangan dalane jembar, wayangan dalange Ki Akbar. Arem-arem isine duren mugi ayem tentrem Mbak Manten. Gawe diang bakar telo sing nanggap wayang panjang yuswa. Gawe diang pinggir kali sing delok wayang lancar rezeki. Amin. Mangan gudeg ning Gulo Yogya Mas Bagong endek panjang yuswa. Amin. Nyuwun podang kuning ya, iki podang kuning neh. Manuk manyar mangan lenteng. Manten anyar mugi enggal-enggal meteng. Amin. Kok manten lanang to? Manten anyar. Manten anyar. Ya, Setia Tuhu ki uga ana karo Sido Asih, mengko ben dipinangkani. Saka FMA nyuwun langgam resepsi. Ya, ben pinangkani. Ayo, podang kuning apa gubuk, Mbak? Podang kuning mawon. Podang kuning aja ya. Bawa nana ya, Mas Bagong. Ki arep bawa jare. Oh iya no. Insyaallah ngapal. Ya, Bawanana Mbak anu Mas. Sing bawa kaya budek kae nendinge bantere ra.
Kuwi jenenge teteh. Kuwi jenenge semangat. Nadyan wujud temong peksi. Suarane kok ya apik ya. Apik mbekunang. Weh. Bungane apa? Terus Agawetang lining pranta alus manis tur mrak oh, bar Mbak Prigel nembang podang kuning, anu seniman-seniman sing bareng rawuh kon munggah ya Mas. Oh nggih. Terus Kathah. Wis suwe nggon kula goleki si podang jenat. Ayo jare gantian. Kondi. Hiba bunga ing atiku. Ya, nanding bisa dadi amba. Amba. Amba ta? Amba kaya sampean. Sakwa. Terus Nanding bisa dadi tamba. Mbak Prigel request piye dilanggamke apa jaranan apa langsung ndandut apa Langsung rame pokoknya Mas. Oke, wis manut kanca-kanca ya. Yo. Rame, heeh. Yo. Yuk buka celuk coba kaya ngapa Mbak Prigel? Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang ubang-ubang miterakonku ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mensok ning pang kekancan tak rintik saka kawan besar ngoceh dheweke nyalih mencoan elokane tak suwon mbok jenyici podang hening agawe pikirku komeng sleret nirang tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang ngatutut ati kapranan ora mandang
Neman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang minso ning apang jangan tarik saka tak suwon mbak panjenengan podang kening agawe pikirku komeng sleret tak sawang tambah manise Pripun Mbak Cange? Ya. Kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah teng panggung niku kanca-kanca seniman monggo Mas Badar, Mas Anggit, mugi Mas liyanipun. Ayo, mboten ngira-ngira raos kurmat kula dumateng kakak-kakak. Sedaya. Monggo Mas Badar, Mas Anggit sedaya mawon. Kanggone seduluran. Heeh. Teduk ya. Monggo sedaya. Mic-nya sudah. Ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mic dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah itu ndapuk. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho sampun dikancani. Nggih. Heeh. Enggak. Sajeke urip nembe niki nyusul jenengan, Mas. Wah, sami. Oh, iya to. Ngidolake Mas Akbar pun dangu. Nek nembe niki keturutan
ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho nggih nembe niki. Jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar iki wayangane. Ketara saomah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur, Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh iblis tenan. Saya aja bawa pisah. Heeh, Jagong nggih, Mas Edo nggih. Nggih. Buwuh, Mas. Oh, heeh. Waduh dhewe lho kula. Lho jenengan no waduh dhewe Mas Lah Anggit. nggih. Mas Anggit Karanganyar. Keng Karanganyar kuwi bimo yo ngundangi sing nang Wonogiri kok sing ning Nganjuk. Wah, le ngalang poh. Jan tole tok Mas niku baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Iki mau nyepur karepe. Ketinggalan sepur akhirnya grab. Kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau iki critane niku nunut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Anggit kok awakmu kok. Niku. Wis ora kandhang. Ndang muni yo. Padha kok salone gelut nang kene wae. Omang samu. Ya lagi iki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah Jenenge buwo. Ah ya Wah, lah aku ya buwuh. Lah iya. Mas Edo, Nggih. Mas Anggit, Nggih. Mas Badar, Nggih. ya, sing baku panjenengan bertiga ndongakne napa? Lho, iki kurang siji cerita. Mas apa teke sing dorawo? Mas Wahyu Don enten Kali? saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho Abot- mboten mriki pisan. Abot nonton bal-balan, Mas. Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh Aja Jember. mriki pisan, mriki Nek pisan. kok mantene sing ditenggo Wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Iya. Ndonga napa Mas Edo, Mas Anggit, Nggih Mas Badar? kula rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mawon. Kalih napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku mawon. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ing manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tangga tanggane sukses. Dengan nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018, Mas. Sampun nikah nggih. Nggih. Sakmenika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih, Mas. Niku saking istri pertama Mas. Oke. Setunggal mawon, Mas. Oke. Oh, tunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih, Mas. Nggih. Kula wong ado ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Loh, jenengan yo ndongakne no Oh, kabeh nggih. sing rampungane ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, semoga menjadi pasangan yang bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekaos Mas Anggit. Yo tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun, Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Lah Wong kula nyapa nggih ora ndongakne? Ndongakne kancane ndonga ya ndonga. sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau. Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing ngutang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh, Mas. rezekine silam. Kan meleh Lah ya ngono to Mas Karis. Ya, Nggih. Masalah rumah tangga ora sampe melu-melu. Iya, wirete beda, Mas. Wong nganjuk. Ngopo ning kono kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Iya. Amin. Amin. Wayange pun 3 kotak. Niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si Niko enten setunggal nembe. Ngono ngitunge suwi. Ngitung musuh. Siji gur mbok doli ae ngono kok. Jer tak tawake ae. Lah malah wis mbok sudos setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok ae. Wis to. Arep tak tawake Mas Edo sirku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Apa nggone dhewe Nek dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku e. Apa kuwi? Oh ciu ya. Lah, wis elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa, Mbak Mas Limbo, nggih. Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih, sing Mas Bimo nggih
dalange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek ndelang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Lho ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku yang meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak gak keprok san wae. Piye? Ora ngono kancane anu ora oleh. Wong koyo uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep ning Nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Lho, kok iso? Wah, ya ngono kuwi. Kula parani kok sing nanggap. Parane sing nangkep. Kula mawon aku. Ora ding ora tak. Ora. Aman, Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah Apik elek lho. Ya betul ya. Cerita Mas, apike Cerita. Mas Akbar critakno sing apik. Wah aku bagian cerita sing elek, ya to. Mas lho kula Ora nek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku, Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune ten nggen kula, mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya ten nggen kula, mangan ya melu kula napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to biyen ki jane kok mung nunut ae. Aku jek miskin biyen. Saiki mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi? Kowe ning ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Wi aja kon omong. Mas Anggit terus Mas. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongke iki lho. Perkara sak kempel iso viral lho iki. Wong kae genah ora omah ngono kok. Napa? Wong kae genah omah 48 ngono kok. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh, mriki niki jagong, Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niki wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagongane kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino Terus mulih ngono. mulih lali ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to kowe kok Saestu dedeg-dedegi mawur. sing nampi sing wedok. Ya padha ae. Ngoten. Ya iya Mas Bimo sampeyan. Mas Badar, Mas Anggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Lah niku. niki JB iki jati budaya. Weh. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, takone mulih ting. Apik lho niku Mas. Apik ngono ya. Dapite pun ceklek pempingten niku, ya to. Oh iya, enak neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit to akeh ning kene. Sing to. Emang kok ngelokne aku, jare mangan nunut kono. Wayang kuwi lho akeh ning kene. Ora apa neh. Bathara guruku tiris. Ora kowe dikeke pembayar. Oh, iki yo ngene Mas Anggit. Oh. Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok. Koyoke tau roh ning Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kiring ngono to karomu iki jane iki. Ora. Alhamdulillah kanca-kanca senimane pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Udu aku Sing kuwi. dalang teng mriko. Heeh, dalang kono kae. Nggih. Terus Aku. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris ngono mriki ya laris. amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Jenengan barang kuwi kok. Kok aku lah wis tau ndek bojo. Ale nek digondol kancane. Ayo sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kere malah Umum ngoten iki, disiarke. mboten apa-apa. Wah, genah Tenan ngono ya ora cerita. ujar akal Git. Piye. Kowe dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Bekonang, ayo njaluk pirang liter tak kirim cek. Oh, kuwi sing kondang. Kan saiki kondang lho, Mas. Undang napa? Sing di demo niku lak niki to asline. Lah kok iso? Kan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lah ora tukang ngombe, Lah ku tukang napa? tukang gawe. Lah, Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Ken Mangsaku Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. Bawa, bawa Ora ape. setitik dono swara. Mas Anggit mawon nggih to. Weh, lah kok Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih. Weh, sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar ning YouTube wis oke sing jarang enten niku Mas Edo. Ten YouTube sing dereng enten Mas Edo. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng debat karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. lah kuwi ora madeg dalang lho, Mas. Nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, cocok niku. Mengki kula sawer mengki. Tenan. Niki pengusaha. Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saestu, niku. nggih. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. Pokoknya Mas Anu
duet kalih Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Sangka omah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya wes. Iya kan keloloten kuwi. Jalan iki. Mas Malah Edo. enak lho. Wis kelet apa sik kelet lho. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Po bareng kok Mas Anggit lho. Mas Anggit mawon, Mas Anggit mawon. Mas Anggit usul aku. Weh. Hah? Bebas saya, bebas. Bebas, bawane bebas. Oh, ya gentenan ngono wae wong enek kancane pirang-pirang kok gentenan. Jane iso to Magister Wis nganggo kopiah ki wis kaya imam. Iren jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok solo wong loro lho, arep bawa kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Heh? Apal ora? Apal aku mau wis bawa ngono kok. Oh, wis. Iya. Ayo Mas Anggit. Biasanya Bawa napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, monggo. Sampean mawon, sampean mawon. Mas Anggit yo. Mas Anggit mawon, Mas Jarang Anggit. petok aku. Nggih, iki kangen-kangenan karo Mas Anggit. Biar iki ana bawa. Ah, es. Bingung aku nek kon bawa. Anu manganu catetane wae. Heeh, apa? Wah, goleke catetane. Jane kuwi nang isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Heeh. Yo ora enek mata kuliah bawa ora. Ora enek, kene pedalangan kok. Bom, buka HP. Cek. Sambung wanci dalu wae. Oke, ya wes, awak. Pelok, nggih. Nek kersane dipun tutukan wonten bintangipun Sinten yo? Mbak Brigita. Oh niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja. Tapi diam-diam aku. Oh iya. Padha aku yo ngono rek. Aku ora hafal tenan. Padha bar aku karo kowe padha bar. Domonge. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, yo salah vakum yo aja nganti kendho, aja nganti kendho. Engko nek salah vakum angel nunggahke suasana iku. Ayo. Emanipun Yayi Wosakrami. Lah wis jan kaya Mbah Sukron kuwi jan. Nggih. Amin. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase iki lho kuwi ya apal. Oh, Mas ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Srana piranti ya, Mas? Dengan benda. Oh iya, HP lho, Mas. Nganggo alat ya to. Bluetooth. Anu, aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambar muka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh. Nggih. Heeh. Sami-sami, Mas. Matur nuwun Mas Akbar, sukses selalu, Astobroto sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng salam. Langgeng, Amin. Wah, sing bawa sidane aku tok ta iki mau. Nggih. Nggih bintang tamu bareng. Wah, pejret. Aku kopiah kok pisan. Go pecis. Jare duet sih to. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir jumeneng Mbak Bir. Duduk. Heeh. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Bir kita. Selamat malam Pak Dalang. Akhirnya ketemu lagi. Iya, ndek ketemu, saya ketemu. Sesuk Jan. ketemu. Sesuk
Iya ketemu. Sesuk ketemu. Luar biasa. Sampean yo ditembung karo Mbak Sri Pesek ya, Mbak Birgita ya. Pak Dalang, kula niki nggih lara napa teng Solo nggih kalih Mbak Sri. Tenane to. Tangis-tangisan, curhat-curhatan nggih kalih Mbak Sri. Kok saiki Mbak Sri ninggal aku rapi to. Ya kowe ndang rapi. Kancaku sapa ning Ya ndang golek. Yo anu to, kudu menjadi motivasi jenengan ben sampean ndang nyusul. Oh ngono ya, Pak. Ndang nyusul rabi. Sampeyan iki ya wis rupa ayu. Lulusan sarjana seni, mbok ndang apa ngenteni apa ngono. Ya laris. Carane bendang entuk jodohe piye lek kira-kira lho? Ya piye sing lomo wae. Kok lomoh lho. Lomo Tawa. pemikirane. Oh iya. Dadi karo wong lanang ya dicedhaki, aja dilarani. Aja dilarani. Lah malah aku diombang-ambung radang dirabi ya. Gur ngambung kok, gur kulit kok. Gur ngambung ra kalong lho, Bir. Wong golek jodoh ra sado-ado. Lah piye? Contone. Ah telu iki mah lho cek jomblo kabeh. Oh, lho Mas Edo kan Loro, sing loro. Oh ya, lek kira-kira lek Birgita iki cocoknya kalih Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Apa mau cocok kabeh loro sisan? Mosok loro, satu wae iki lek Piye, Mas Badar? Mas Badar piye? Dadi bojone Mas Badar tak dukung. Engko cedhak karo aku, Bir. Hah? Piye to iki? Bojo kok terus cedak-cedak. Aku Maksud iki dadi dulurku ngono lho. Maksud iki ya Allah. aku suwe-suwe lak dikaya bal-balan. Lah nyapa? Persahabatan. Maksud iki terus dadi mbakku ngono lho, Mbak Birgita. Nek karo Anggit Nyapa karo kuwi Mas cedak karo aku. Oh ngono. Omahe ngono lho. Nek karo Mas Badar kan malah dadi dulurku. Mbakku Piye? ngono lho. Nggon aku apa-apa eneng lho ngerti dhewe mbek produksi ya sukses. Kok bonang ya sampeane. Scooby-Doo ya enek. Scooby-Doo. Oh, senengamu ya rica-rica ngono kok. Mbak Birgita doa apa untuk manten berdua? Semoga bahagia selalu ya Mbak Sri, Amin. Mas Bimo. Ya Amin. Koncone seangkatan awake dhewe ya, Pak. Ya Allah, jan kok ya wis rapi to, Mbak. Ih, gemes tau. Ya wis ketemu jodone ya. Iya. Gemes muhi Mas Depak wae. Semoga bahagia selalu, pokoknya panjang umur, pokoknya bahagia wis Pak, wis kuwi ya, Pak. Amin. Ngono ya. Kowe sing gemes, aku sing gringgingen. Lah nyapa gringgingen sama? Nyawang kowe iki kok. Ih ngono. Ngawang ya. Dibacot nih Mbak Birgita. Iya, Pak. Sambung wanci dalu. Ayo, iki mung dibawani Mas Anggit, sampean sing langgam. Ya, Aku ya lagi ngerti iki mau lho. Nyapa? Anggit bawa ya lagi ning kene iki. Lah Nek Karanganyar mbok sumpah to nek Karanganyar ora tau bawa ya. Lah biasanya kan dalan. Lah ya biasa nek munggah nggone kanca ya ora tau bawa yaine kuwi. Ya mergo niki pengen tampil kok, Mas. Ora masalah kuwi ya kepepet kuwi. ayo Bir. Hah? Sing gedhe pangampurmu Kang Mas Pepujangku
Telaske Mbak Bir. Mendah baya Mbak Bir kita ya wis ngantorake sambung panci dalu.